Mbak dia, eneng di. Eh, kenapa Mbak? Ki Mbak, tak kayak rambutan, gue icip-icip. Alhamdulillah, matur suwun ya Mbak. Wah, Iya, enak ki, abang gede-gede sisan. Apa rak eman-eman Mbak sampean bagi? Regane rambutan saiki ki luwih larang. Kan mayan, nggo tambah-tambah duit. ono sing tak dol Mbak, ya ono sing tak bagikin wong kampung kene. Ben podo icip-icip. Lah nek ngene iki, sampean ya apa rak eman Mbak? Sampean kan ya wis nandur. Wis ngopeni. Nganti tekan panen, kok malah sampean bagi? Kuwi kok rak gampang, Mbak. Ya eman Mbak, nek didelok duite. Eman meneh, nek tonggo rak melu ngrasake, rak melu ngicipi. Hei yo Mbak, tapi nek sampean dibagi, lah sampean ki jane entuk apa? Entuk tentreme Mbak dia. Panen, ora gawe sugih, tapi entuk tentreme sak kampung. Oh ya wes Mbak, kita tompo ya Mbak. Alhamdulillah rezeki nek dibagi mesti rasane ki luwih manis ya Mbak. Panganan wae Mbak. Nek manis eling-eling. Iku dudu rambutane, tapi rukune. Wis ya tak balik, aku meh bagi ning liyane. Oh iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, matur suwun.